kapok we raine ngahingi no meteng misan piye yo aja to yo kudune sing aman kaleh ngono kuwi padahal aku lumilu-milu Mas Febri. Ngelek. Yo ngelek. Sinyale sampean, Mbak? Sinyal Mas. Masa sinyalku, Mbak? Ndak iso. Kecepatan tinggi Rosi nek arep sinyalku kalah bantri. Kok iso ngelek ndak iso? Iya, Ndang. Ndang jere jam-jame opo ngene iki mau ngomongi, Ndang? Jam-jame waktu Indonesia ngadem. Ye. Yeah. Tapi kok kene kan batukmu malah. Loh, dia ini nyap nih Banyuwangi neng Mas Iluk neng di Mas Omai Mas. Glenmore. Aku sok tanggal selikur konser iki, ndelok ora kowe? Yo ndelok to. Neng ngene. Neng di kuwi jenenge neng Banyuwangi. Ya neng Gor, wis diomongi mbunya Banyuwangi kok. Mas, sampean nyapu kok balik neng Ngawi? Ya omahku Ngawi. Lah apa ning Banyuwangi? Dengi suwi ning ngene. Ning kene dengi suwi. Nyanyi tok habis nyanyi pulang, Mbak. Kok masih luki ku yo? Yo i. Gak dolan ngidul. Ndak, wis tak pateni yang menesu. Mas foto se aku. Yo oke. Yo foto. Tenanan aku Mas Pep ku juga acle. Oke, tenang. Ayo. Yo. Action. Raine iki lho ngesen nuntune entek garing kok mau ora ndang. Iya ya ndang. Menang. Hop sik. 1 2 3. Kue merem Mas Pep. Ojo kedek. Enake moto yo goreng, enake raine goreng iki. Sing itu orang garing iki lho, jek di PP. Makanya itu masih ngapi, beh. Ndang, ya. Ji. Ji. Ro. Tangannya ngini. Mas Pebri ngunuh kuwil. Yo. 1 2 3. Wes, makasih Mas Pebri, sehat-sehat. Tante ini sebenarnya konser gini. Tante ini konser gini sebenarnya. Oke. Bye-bye. Assalamualaikum.